rasane. Ora kadhe ingi lho, ora apa-apa lo syukur tak dene ae kok. Kendhung iki pas jare lho. Apa niki lho? Hah? Lah iki suwek ya terus. Halo. Apa? Iki kok sama. Tantang ini ngisar anu. Ayo kedel. Ya tak kok ora mbok kubarang. Iso memet kok. Kok viral. Tuku motor per. Ntar mon Pardi. Sik terus. Wis tonglon neh. Ngira genep sak menit. Backlight tak Pak. Backlight. Powetang dedet. Saya tak komburi aku. Saya tak komburi. Tarik sis. Balik kowe. Yo lokek tak lawan iku. Dene sak anu lho, sambelne. Iki tak. Oh, kan lho. Tak anu kan apa ya? Paham dia. Durung ning gas. Nggih, rong menit ae, Pak. Nang arep, Pak. Kurdi pas niku nane tok. Iya. Rong menit neh. Menit sapa? Timunan ae arep kamu. Arep. Campur lembret ini sore-sore. Anjlok bablas lho emang gune. Kaya sisa kelek ngebol. Iya kamerane orang wis. Ya kaya etan kuwi mening aja ne. Iya mantep. Nyapu mangu manteng lho kayak. Iya. Lekasan angin bubut kuwi lho. Angin iki bubut iki. Iki ape nek Akmal lho. Iya kae. Mau gelap mati ta. Nang lak angine. Kayak neng ngemper ngarep cendrilo kae. Ndi. Kita arah.